Di suatu malam Jumat Legi, wayahe Pak Plentus jaga sis kampling. Amarga wis seminggu iki desane geger usum tuyul. Pak Rebo tanggane ngampiri Pak Plentus budal sis kampling. Pak Plentus, monggo Pak, budal sis kampling sak menika Pak. Oh, nggih. Sekedap Pak Rebo, kula tak pados sentala priyin. Lho, Pak, bengi iki wayahe sampean jaga sis kampling to? Iya Bune, lah kae lho. Pak Rebo wis ngampiri. Pak, aku melu. Lho, piye to ki? Cah wedok kok arep melu sis kampling. Wis kowe ning omah wae karo ibumu, Nduk. Pak, mulai aja para isuk ya. Aku kok wedi. Nggih, Pak. Engko nek tuyule ujuk-ujuk mara, piye lho? Alah, wis ta. Aja wedi. Nek tuyule mara, ya dijak dolanan kono. Jaremu pengen duwe adik to, Nduk? Bapak ki, kapan kae Bu ngendika kon ngepek adik kucing. Lah saiki bapak ngendika kon ngepek adik tuyul. Sakwise pamitan, Pak Plentus karo Pak Rebo langsung budal jaga sis kampling. Bu Plentus karo Trinuk keweden ning omah sampe turu amor ning ngarep TV. Ora krasa wektu wis saya wengi. Nalika Pak Plentus balik nyang omahe, Pak Plentus nyawang bojo karo anake wis merem ning ngarep TV. Langsung wae Pak Plentus mara nang kamar mandi isuh karo salin. Tinuk nglilir. Weruh sak klebatan sosok ayang-ayang sirai gundul. Bu, Ibu, kok aku roh sak klebatan sirai gundul kae apa, Bu? Bu Plentus langsung melek. Mergo digugah Tinuk. Apa to, Nduk? Aja ngedeni ngono to. Masa enek tuyul mlebu omah kene? Let sawetara mak bedunduk. Pak Plentus njedul saka walike korden pawon. Badalah. Tinuk lan Bu Plentus njerit bareng mergo kaget. Astagfirullahaladzim. Iki udu tuyul nanging jin, Nduk. Bapak ki, kok marai kaget ae?